Ya Allah ya Rabbi, Shallu ala Nabi. Wajahe dadi pegel niki sing marai. Lah jenenge Allah wujud kidam bako iki ditekakno mbek Gusti Allah cek dadi cerita kabeh diwujudno. Lah nek gane wujude iki apa dadi cerita to Pak? Lah iki gaib kabeh iki sepi mampring to akhire. Cek wis awake dhewe ket mulai napa nika pelajaran apa Allah wujud kidam bako kudrat iradat ilmu hayat sama besar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Lho niki lho sampai kecil ini lho sampalan niki. Nek jaman riyen teng ngene pondoke Mbah niku digawe pujian, Pak. Di pujian nganti apal ari cili-cili apalan terus akhirnya biasanya nek haflah niku lho Pak dikengken munggah ning panggung. Di ngapalno niki. Dari saiki kan apalan-apalan mboten. Mboten apal ya. HP. Nah, Pak dhewe wis ngonekno kecilik, lah kenyataane mbasan praktek rumah tangga padha pangkring wis dikandani Allah wujud kidam bako. Iki jadi Allah wujud sampeyan kae. Lah kenyataane wujud kok nek mbasan diwujudno lah kok nek pangkring. Lah niki mau gara-gara wajah beda-beda diselang mbek Gusti Allah wajah ngene cek dadi cerita. Lah kok nek gregeten lha iki sesuai lak film ras do main to nggih. Malah nek iklan dikongkon ngomong nggih iki nek tamu jenengan bertamu ngeten. Iki dadi cerita wis rungokno cerita iki tutno ae kan ngono karepe Gusti Allah. Mboten Moh, aku ora budal, wong iku mbek aku ngene lho. Akhire berarti jenengan nggih cerita dhewe wong dijak main film kok gak gelem. Akhirnya filmnya gak main-main kakean iklan. Iya males beduk iki lho. Makanya niku ge tantangan. Lah jadi pengen cedak Gusti Allah, pengen dadi kekasih. Pengen dadi kekasih harus melewati ujian-ujian sing luar biasa. Dapak kowe enak Pak, sampean wis garek budal wis beduk wong wis ya kene cerita sampean paling gak belajar ngaji paling. Wis beduk kok. Pendino gak pangkling kabeh terus lapo ya nek donya niki. Ngenteni mati tok ya jenuh. Lah niku wae. Dan dilala gak mati-mati. Nah niki kula niki ngken bahas niki wau lah kiambek niki tenggene bulan Muharram. Artinya Muharram niki bulan Muharram niki lho Pak, artinya napa Pak? Bulan yang dimuliakan kalih Gusti Allah. Muharram mboten haram Pak, Muharram. Muharram ini bulan yang dimuliakan kalih Gusti Allah. Haram mboten haram, haram Muharram. Lah bulan yang dimuliakan kalih Gusti Allah niki awake dhewe niki
jenenge diarani tahun baru Islam. Tahun baru Islam ki awake dhewe pemedhe iki kakan sing jengkel gregeten gak terima gak cita pangeran dikei bulan Muharram iki berarti jenengan dipelajari hijrah. Hijrah niki sadar diri, disadar nek iki sing gak ngerti. Oh, pemedhe iki kambek tangga mbek dulur gak iso apik, belajar memperbaiki. Oh, saiki dulur tanggaku dhek gak wau tak taruhe. Tapi metune gengsi nggih. Biasane gak naru kok dengareni metune. Iki wong jamaah gak tau jamaah niate iki lho wae dhewe apik. Oh iya ya aku kedhengenane wis dosa kuwakeh jare wong nek ngarani kan ngono nggih. Dosa kuwakeh tak isa tak jamaah. Lah kok dengareni jamaah. Wong-wong ku ya ngono nek wong jamaah didengarekno. Engko nek gak enek, lah kok gak nyaman meneh serba repot tiyang niku. Dirasani. Nah, dirasani. Oh, paling kok gak mau mbek iku sing jamaah iku lho. Akhirnya sesuai gak jamaah metani. Tonggone, lah iki ndak perkara. Makane sing bener terus piye Mbak Lis? Gak usah ngurusi wong, ngurusi awake dhewe. Wong sing digawe cerita iki awake dhewe kok ngurusi tiyang. Aslinya setiap hari ya Pak Dewi, setiap hari pemenjenengan belajar ngeresiki hati, belajar ya Pak Dewi, dikai cerita pangeran memahami tok niki lho betina Pak Dewi wis sibuk aslinya. Nah sudah diperkara setiap dikai kehadiran wujud-wujud niki Pak Dewi kakean gape niki lho. Palah mbek Gusti niki wis aku tekan ndek jero gak tau digatekno aku tak metu nang njaba lho. Soalnya gara-gara sampean gak gelem komunikasi ning jero akhirnya Gusti metu. Wis aku tak liwat wujud iko iki tadi cerita. Nah makanya nek pengen fokus gak enek iklan di jopo-jopo fokus nang jero. Dan di jero gak gelem fokus akhirnya yang masih jopo-jopo kakean iklan. Akhirnya hati sampean sumpek kerungu Mbak Lis sampean dirasani wong ngene. Engko wong liwat ngarep pegel. Lah iki kan nambahi perkara jenenge. Lah ngene iki mau jenenge. Wong Gusti niki ngejak guyonan kali jenengan. Wong dijak guyon kok gak gelem. Dadi sepaneng ae ngono. Lah nggih, kan wong iku gini ngetes sampean kok mangkel. Ayo guyono, sampean iki wis belajar ngresiki ati. Belajar terus hati ki dadi tantangan nek berita sing gak enak berarti awake dhewe iso ngendhalekno napa mboten. Makanya niki kan kula bahas bulan Muharram. Dilakokno riyen nggih. Nek bulan Muharram mungkin tak paham napa wae isine niki wau napa. Pun sami anu nyekel ngambek. Terus tak ingat video cek belajar di rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Gue tiba sarang. Marhaban syahrul muharram, marhaban syahrul mukarram, marhaban yaumu asyura, marhaban syahrul marhaban syahrul bingung niki kan anu napa marhaban syahrul muadzam niki damel ref dadi niki kan langsung sing kedua niki 2 kali. Nah, terus engko baru ref ngadap munggah maneh ref munggah maneh. Lah mungkin kula bongkar setunggal napa maksude nado maniki ngoten maksude. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Marhaban syahrul muharram, marhaban syahrul mukarram, marhaban yaumu marhaban syahrul kurama, marhaban yaumul asyura, marhaban
marhaban syahrul mukarram, marhaban yaumul asyura, marhaban syahrul kurama, marhaban yaumul asyura, marhaban syahrul kurama. Lagi kira marhaban syahrul mu'azzam, marhaban syahrul aitam, marhaban syahrul amani, marhaban syahrul salami, marhaban syahrul amani, marhaban syahrul salami, marhaban syahrul amani, marhaban syahrul salami, marhaban syahrul muharram, marhaban syahrul mukarram, marhaban yaumul asyura, marhaban syahrul kurama, marhaban yaumul asyura, marhaban syahrul kurama. Ref kedua, marhaban ya syahrus samti, fihi tuftah kulla ainin, fihi tumha kullu dzambin biddu'ai wat taqribi, fihi tumha kullu dzambin biddu'ai wat taqribi, fihi tumha kullu dzambin biddu'ai wat taqribi, marhaban syahrul muharram, marhaban syahrul mukarram, marhaban yaumul asyura, marhaban syahrul kurama, marhaban yaumul asyura, marhaban syahrul kurama. Pun iki dipelajari iki mancik kagok nggih, Jo. Yen belajar dididik kula bahas tunggal-tunggal. Lah niki maunya apa kok bahas Muharram? Muharram kok ana bulan yang dimuliakan, jenenge zaman Kanjeng Nabi kan napa? Kanjeng Nabi niku lho Pak, ngresiki ati jere dibedel nggih to, dodone mbek Kanjeng Nabi mbek malaikat Jibril dibedel diresiki atine. Sampeyan bayangno dibedel ngoten niku, sampeyan bayangno dodone Kanjeng Nabi diblekrek ngoten to Pak. Mboten, nek cilikan kula bayangno ngoten kula. Lah ini lak getihe kaya apa ngoten dhisik. Lah niku maksudnya dibedel niku diresiki atine nganu napa nggih napa kula apa ngene sapa Mas Anas cengkir bae nggih biasane niki lho telepon ngirane pun kula elingno mboten nggih Mas niku pun kula elingno kaget nggih. Nek Bob, nek iklan, nek manggakan iklan, makanya film gak main-main. Dikongkon ngresiki ati nek dek ujuk-ujuk. Apa maneh ceritane sini? Niki marhaban syahrul muharram, marhaban syahrul mukarram. Nah niki sak baris riyen. Jadi selamat datang bulan Muharram, selamat datang bulan yang dimuliakan. Lah bulan Muharram niki
mbek Gusti Allah kok diarani bulan yang dimuliakan iki waktu niku Kanjeng Nabi nggih niku wau diresiki atine lan jenengan jere pengen untuk syafaat Kanjeng Nabi. Berarti sampean bulan Muharram nggih belajar ngresiki ati. Ngoten lho. Dia ingin